astaga ngena prekantil kang buntute iso. Oh, anakku nggih. Anakku nggih Budha Basu. Nun inggih. Kados pundi Rama Begawan Raja Muka? Pun bapa mireng pekabaran kang sumebar warata kang wis warata. Oh, yen to kowe pengen dawuh kawan putri ing Medang Kamulan nggih. Nggih. Leres pancip katen boten Mbak. Lah pun bapa uga wis mireng kabaran yen to kowe wis ngutus marang Patih Gumarang. Oh, supaya nglamar ana ing negara Medang Kamulan. Lho nggih. Leres dhewe. Lah kuwi budale ana ing negara Medang Kamulan kuwi kapan nggih? Menika sampun 3 dinten. Lho, monggo dhisik. 3 dina kepungkur. Nggih. 3 dina kepungkur yang manut marang petunganipun bapa nggih. Lho, kuwi malah mapake dina taliwangke. Oh. Monggo nyatane wong nek lelungan ing dina taliwangke nadyanto wis ati-ati ya tetep bakal nampa alangan nggih. Oh, kepiye ngono? Arep lelungan, arep duwe gawe gedhe. Dewi Gati kaya mengkono lah kok ora takon karo wong tuwa nggih. Tansah mapamoring sukma sinumaya winahya ing asepi ing asepi sumipeng teleng ing kambu pambukane warana tarendya layaping ngaluya pindha cating sumpena suping arasa jati. Oh, pratane Panigas Joko. Iki Panigas Joko Kang Bali. Waduh sinuwun. Krenggo
panggosan malah tetangisan apa? Waduh sinuwun. Nyuwun pangapunten. Ngaturi ketiwasan. Ketiwasan nggih. Ingkang rayipun gumarang. Pejah wonten pabaratyan anggenipun bujung Nini Dewi Singlo. Lelungan dina taliwake bakal nang Boyo. Kepiye nggih? Oh, bomen Pak. Menemakaken kula badhe sumusul wonten negari Medang Kamulan. Badhe kula jajah sisah negari Medang Kamulan. Pun pamit bomen Pak.